Jaluk manuk. Apa wis duwe? Ora. Ora, kowe ra seneng manuk to. Sinden nekat. Ndek bojo urung? Apa piye? Ndek bojo urung? Duwe bojo? Durung. Oh. Sapa? Dudo. Lah masalahke. Niki Pak Gimon iki pun kula betake komplit kanca warga laras komplit Pak Gimon iki kalih sindene nggih komplit. Wo kecer setunggal. Kecer setunggal Bu Prastiwi pergi adikipun kanyata dinten wau tilar donya. Nggih niki kula betake Jiro Lupatmo 678 genep 8 dikenalke mboten? Weh lah mesa durung do tepung lah iki durung tepung tak kenalke yo nyekel mic sing cerak aku ayo matur karo para pamirsa dikenalake. Inji. Iya. Gladi wanuh gulang tepang. Kanggo guyu nek. Injih nami kula pun Agnesia Nandasan Nuring Tias. Pidalem wonten ing Sleman Ngayogyakarta Hadiningrat. Nggih, terus? Nggih. Terus napa? Sampun gadah garwa kula anake kalih. Matur nuwun. Nggih. Sampun kalih. Ning mboten napa-napa, tasih jalan. Nggih, jejere. Niki Mbak Agnes saking Sleman kok nggih? Sleman. Niki jejere sinten? Asmane? Nggih, nami kula Oriza Widyasari. Oh, Oriza. Nggih. Oriza Widyasari. Pidalem saking pundi, Mbak? Saking Piungan, Bantul. Oh, saking Pyongyang. Nggih. Jenengan nate mampir dereng? Dereng. Dereng. Mboten tedas kok nggih. Kok mboten tedas? Mampir to? Mampir Pinara. Oh, Pinara kula ketu nek mampir. Nggih.
sanes wedal. Njang tak mampir. Enten apa ten ngomah? Enten napa-napa. Enten napa-napa. Enten bojo sampean. Enten. Wah, nggih pun. Lah ngersake napa? Mboten kok kula mboten wani. Putrane pinten? Sampun kalih. Wo, pun medal. Lanang wedok. Wo, pun medal kalih ugi. Nggih. Nggih. Niki lanang-lanang Mbak Agnes niku anake. Nggih. Loro, lanang, loro. Anake jenenge sapa? Anake kula. Nggih. Sek mbarep. Sek mbarep niku nganu Yusuf Adi Purnama. Oh, Yusuf. Nggih. Terus? Ingkang tengah. Kok tengah ki? Sek nomor kalih. Oh. Sek nomor kalih Arzea Niwayangsi. Wah, angel banget. Nggih. Arzeya. Nggih, Mbak Oriza. Nggih, Mbak Cangik. Nggih, matur nuwun. Sampun. Nggih, sami-sami. Iki mau Mbak Oriza Widyasari kita. Nuring Tias. Jajare. Nggih. Nggo jejere, lek kena jejere mengko. Bajute karo ngenalke karo para pamirsa iki dikenalan dhewe-dhewe. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu. Mbak Cangik. Nggih, sugeng dalu, Mbak. Nggih. Derek nepangaken. Nggih. Dalem pun indah suara Swati. Endah Suara Swati. dan suara Swati nggih. Injih. Ngagem W. Nggih. Suara Swati. Iki dalem saking Saking dene. gene. Saking Temanggung, Oh, Jawi Temanggung, Tengah. Jawi Tengah. Nggih. Temanggung ngen mbako. Nggih. Beto mbako. Betul, Wih. jenengan ngersake. Mangke nyililiti mboten niku. Nggih mboten. Mbako kula larang lho regane. Oh, mungkin nek nyililiti barang. Padake napa mawon kok nyeliliti. Batone apek mboten? Wampek banget. Iting nika rupane. Sok dipotong berarti. Mboten kok dipotong pripun? Dirisi nika lho, dirisi. Oh, dirajang. Oh, Nggih. dirajang. Mboten dipotong. Lah kok ke bojo kula mboten. Nggih. Garwane sinten? Garwa kula. Nggih. Napa garwane pinten? Oh, mboten. Oh. Setunggal mawon. Oh, tunggal. Nggih. Dereng kalih. Nggih. Putrane pinten? Pangestunipun sampun kalih. Wo. Wis loro. Loro kiwa tengen. Kok kiwa tengen. Lagi niki kiwa tengen kulo. Nggih. Nggih. Sampun? Garwane tumut. Injih. Nyepeng napa? Sopir. Oh, wah. Nggih. Nggih. Ingkang nyepeng saron menika. Oh, nyepeng singkang nyaron. Injih. Naminipun Mas Mas Gunawan BG. Oh nggih, Gunawan BG. Saniku ten tambane Napa? warkop. Warkop niku kalih sing ngendang Nah, kalih nggih. niki. Niku warkop. Nggih. Nggih, matur nuwun, Mbak. Injih, matur sembah nuwun. Indah. Sakniki jejere. Iki loro apa ya? Kaya metu loro sakmene iki. Halo. Wuh, lah. Langsung digas. Sugeng dalu Kiling kinta. Lah, mah ngendangan. Kilingga. Terus ngono kuwi. Yu cange yu limbok. Nggih, Mbak. Kula Elisa Orcar Alaso. Wih lah. Sinten? Elisa Orcar Alaso. Nggih, sing alon-alon ki pamirsa mboten midanget. Slamato. Cepet rodo cepet. Elisa Orcar Alaso. Oh, Elisa Orcalus Alaso. Iya. Ki dalem saking Pit dalem ya apa? omahmu ngendi? Omahku ning Jogja. Jogja. Saiki. Kropyok. Penere
Penere mburi pasar manuk. Ora yo ngarepe manuk. Oh, Ngarepe manuk ora mburine manuk ngarepe. Ku ngarepe manuk. Iya. Ngarepe pasar manuk. Oh, ngarepe pasar manuk. Iya. Nggih. Mbak Elisa. Arep jaluk manuk. Apa wis duwe? Ora. Ora, kowe ra seneng manuk to? Ora seneng manuk. Ya wis. Jejere ya. Ya. Dan tenan iki wis mungsuh sinden nekat. Lho tak tekoni kowe ndek bojo urung? Apa piye? Ndek bojo urung? Duwe bojo? Durung. Oh. Sapa? Dudo. Lah mantawake. Kudune golek sing jomblo mah golek dudo. Ya golek-golekno to, Mas. Aku lho seprene ra entuk lanangan. Lah ya anggere ono. Lah nek kudune wong wedok rak ya kudune iki sing alus. Alus piye to? Kan watak wanti wantu ciri wanci dhewe-dhewe. Watak wantu. Wantu ciri wanci. Lah ya ciri wanci dandang sumyan. Dandang dawa dhewe-dhewe. Kudune lah ya kuwi wong lanang arep merak ya mesti gila. Ha ngopo gila? Langsung digetai. Lah terus piye? Tapi wong lanang langsung alum. Kok alum ya apa sih? Mengkeret. Oh, mengkeret apane? Raine. Dadi sing bener piye? Raine ya sing lembah manah sing alus. Lembah manah. Kanggo tutur kata sing apik. Oje, pripun Kakang Mas kersane nopo je? Derek tempangaken kula Elisa Urcarus alasu. Pidale masa menika wonten kropya. Krapyak kok kropyak. Ya ngono to alon-alon wis alon-alon lho aku. Oh. Krapyak. Yo, sampun menika tasih malih napa mboten? Sampun. Nggih. Pun kapok kula kapok. Wis moh neh. Ya golek liyane. Nggih. Ayo Tin. Sapa iki? Oh jejere. Yo. Ditakoni ora? Takoni. Piye lek nakoni? Yo kono ki buka sikik. Buka piye? Sugeng dalu ngono. Wis tak bukake mau ora ono sing. Wah apa? Oh, weruh nek weruh. Rono petenge. Weteng ya karang ketutupan Oriza kok ya. Wong Oriza ya semono e. Nggih, nderek nepangaken nami kula Tatin Titot. Oh. Sapa? Tatin Titot yang imut. Iki kemayu banget. Nggih, anak kula siji, bojo kula siji, omahe Sentolo pun nggih. Wah lah, padha. Omahe ngendi mau Sentolop? Sentolo kupinge. Oh. Wis ana. Wis digupeng-gupengke to wis. Ora apa-apa. Ora apa-apa, Mak. Ya pancen ngono ki wateke dhewe-dhewe. Nek sik siji mau pancen ngono kuwi Elisa ki pancen ngono kuwi. Seru nek sik iki kemayune ora umum. Wis kaya aku niki rupane. Pun gek jejere mawon. Nggih. Wis jejere wis. Engko cah loro kuwi engko do kon ngadeg wae. Go, sugeng dalu, Mbak. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, nah ngene iki lho, wong ngene iki digatekke kuwi. Pripun? Aku adewe sak jajar iki Hah? ngajeni. Yo coba. Sugeng dalu, Mbak. Inggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Ngersake napa? Derek nepangaken rumiyin naminipun sinten? Oh, nami kula Azu. Sinten? Azu. Oh, Ayu sinten? Ayu Purwolestari Pak Oh, Dalang. nggih, Ayu Purwolestari. Nggih. Ki dalem saking Kula saking Bantul. saking Bantul. Dor. Garwanipun sinten? Nah, Garwanipun sinten? lah kok tekok bojo ki ngopo? Nggih penting niku. Lah piye arep ditambahi apa piye? Ora
tambahi, engko tak tambahi, genah tak tambahi niku. Mau bojomu wis tak tambahi donga mau isan. Nggih, bojo kula niku sing nabur rebab. Wow. Rebab kok ditabuh niku terus pripun? Hah, ora ditabuh ya yuk piye? Digesek. Hah? Nek rebab niku digesek. Digesek. Kaya ATM wae digesek. Oh, iki. Nek gesek ten omah kok nggih. Mboten nate. Oh, nggih. Empun. Nggih niku Mbak Ayu Purwo Lestari niku garwanipun Pak Kiswan. Nika nggih dalang. Dalang. Nggih, mboten napa-napa dienggo iklan, mboten napa-napa, bojone ditawak-tawakke ora apa-apa. Bojo kula nggih saged dalang lho. Dalang. Nggih. Iki apik. Pripun? Ora apa-apa wing aku Eh, nganu lho, Mak. Ngapa no? Dolan. oh, Aku Dek, kapan nika dolan nggih dolan kula nggih. neng dalem Pringgitan jenenge Kadingaren. Kok kadingaren? Ayo pendopo niki jenenge Kadingaren to. Kok iso? Ayo kuwi bojomu kok sik omongi bojomu. Kok Muni, iso iki kadingaren? Pringgitanku iki tak jenengi Pringgitan Kadingaren. Aku mara ndono. Tekan kono jagongan. Umume iki nek jenenge Pringgitan ki nak ya kudune iki anane kutut, manuk apa-apa ngono. Ora. Nek nggone Kiswan iki gandulah ning dhuwur niki cawet. Wah, wis. Lah jenengan ki kleru le manggon kok ya. Ruang tamune iki kudu kono kuwi. Mongko kathoke ngendhok remak no. Kuwi kathoke Pak Keswan. Oh. Edan. Ha kok gambare Hello Kitty? Ya, oh nggone anakku. Oh, ayo. Lah iya, karang ya nggone ning leman kok ya. Kok gede banget? Panggonku po ya. Sidi po anduk. Nganti iso nggo gek mongko dijanelke ning dhuwur mubeng kae. Kok ngene iki poke suguhane aku. Umume iki rak yo nek manuk kok kuwi nang isore persis ya aku. Lah ya kudune iki nek mertamu ki ra ya ngabari sike. Kes aku arep dolan ning nggonmu. Ning ra apa-apa. Ra apa-apa Bu Ayu, sesuk nek 17-an nggo hadiah plorotan jambe. Tenan kuwi gayeng. Nggih. Nggih jajine. Tamu kok sawangane cawet. Nekat-nekat tenan. Kanca-kanca yoga iki jan nekat-nekat tenan. Nek ling gleleng-gleleng omah iki do gleleng-gleleng, gedhong. Mobil iki wis ngarepan. Omahe ya didekorasi barang ngono kae, do gleleng-gleleng. Ning kok ya tegel-tegele nyandelke kaya ngono kuwi. Nggih, matur nuwun Mbak Ayu. Jejere. Wah iki. Sugeng dalu, Mbak. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih. Ndek nepangaken. Nderek nepangaken. Nggih. Nggih. Nderek nepangaken nami kula Neti Sulandari. Wah, Neti Sulandari. Selandari napa selonjori? Sulandari. Wah, Sulandari. Muni sule nganti kaya ngono, kemayu. Lah jenengan ki salah terus e. Oh, saiki kemayu banget ya saiki. Mayu pripun? Gaya. Mboten lah. Ora apa-apa. Saploke wedok iki kok kemayu lho. Lah riyen ki napa? Oh, Riyen tekno napa? ora apa-apa. Pidalem saking pundi, Mbak? Kula saking Minggir Sleman. Minggir Sleman. Nggih. Kilen mriku. Nggih. Tebih saking mriki nggih. Tebih banget. Oh, nitih napa apa mriki? Kula mebur. Mabur? Oh, nggih. Ngangge kathoke ayu mau. Mboten. Mboten. Nggih, jejere, Mbak. Ben saksek minangkani.
Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Sugeng dalu nggih. Anak kula 3. Kuwi lah edan. Langsung anak. Lah iya to, engko akhire ya mung ditekoni anak to. Oh, langsung. Paling akeh dhewe aku, anake 3 wisan, Pak. Pinten? 3. Wis ora apa-apa, boncos. Ora apa-apa. Mboten napa-napa. Nggih. Nggih. Garwane dalang. Sik tak pikir sik. Nggih lah. Dalang, Pak. Dalang. Dalang. Derek niki. Oh nggih, nderek. Ten pundi? Teng pundi nggih niku wau? Kadose. Otrok napa-napa? Kadose nembe pados othok. Oh, blidik. Garwane sampeyan ku blidik. Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa Sing nggih. penting seneng. Nggih kagem. Mpun, Pak. Nggih, sampun. Nggih. Sampun nggih Mbak Wayu. Nggih. Nggih menika wonten Mbak Agnes, Mbak Oriza, Mbak Endah, Mbak Elisa, Mbak Tatin, Mbak Ayu, Mbak Neti kalian Mbak Wahyu. Nggih. Nggih kagem bikak swasana kajenge Mbak Elisa minggah jumeneng kangge nglipur para bapak ibu ingkang lenggah wonten ing dusun Ngreca riki nggo sepot iki kanca-kanca. Sepek mawon sepek. Selamat malam, sugeng dalu, bapak-bapak, ibu-ibu sedaya. Wonten niki pundi desane, Mas? Ngreca. Geco, Ngreca. Ngreca. Nggih, Ngreca. Ngreca. Jombang Ngreca. Jombang. Weru Sukoharjo. Oh, yang Jombang, Ngreca. Nyeru, Weru. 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 Weru Sukoharjo. Makmur ya, nderek dedonga. Katur niki berarti sing didongane Mbak Mas Nino Marhens. Mas Nino. Mas Nino Marhens. Enggak ketoki ndi to tulisannya? Lah. Gimo, Pak Gimo. Pak Gimo niku Candu kagungan Puji. dalem. Terus ini kualek jebulan. Nino Marhens Prakoso. Mugi-mugi Mas Nino saged dados putra ingkang pinunjul, saged migunani tumrap bangsa lan negara lan bahagyana wong tuwa, iso entuk rejeki sing akeh sesune gedhe. Lan Pak Gimo kalian Bu Sri pinaringan berkah ingkang lumintu. Sampun nanggap kilinggon nika nggih. Meneng wae dalange. Engko siki ambek buka iki lho, siki iki ana chatting sa. Apa setting apa? Iki saking Putra Dikari Gina Baladewa. Oh nggih. Tak wacake ya. Oh, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nderek mangayu bagya Mbak Cange. Mugi hamung hajat walimatul Bapak Gimo sekalian Ibu Sri Puji tansah lancar mboten wonten alangan setunggal punapa. Amin. Ugi kagem Tole Nino Marhens Prakoso mugi dados putra ingkang soleh berbakti marang tiang sepuh nusa bangsa lan agama. Amin. Sampun mlebet tali asih Rp 1 juta request jineman uler kambang Mbak Ayu Purwolestari. Memanikmu digarap langgam bablas kendangan tayub Sragen Mbak Elisa Orkalos Araso kalian Mbak Tatin. Ninggal katresnan digarap Jadil Mbak Agnes Mbak Oriza. Terus Sugeng Riyadi kagem sedulur sedaya warga laras lan sedaya penggemar Dalang Sena minal aidin wal faizin sedaya lepat saking sengaja lan boten sengaja kula putra
Dikari Baladewa nyuwun Guwing Samudra pangaksami. Nggih, matur Pak Putra Dikari PKWL ya. Ada meneh ora? Ana meneh. Sike tak wacake. Wah iki saka Pak Kisna. Oh iya. Pak Kisna, nderek ngungon Mas Lingga, salam kanggo para pradangga uga anak-anakku wedok, sinden-sinden lho iki untuk salam saka Pak Kisna. Oh nggih, Pak Kisna. Pak Kisna sing ning Klaten kono. Nggih. Terus. Poneh tagihan BPJS kuwi rasah diwaca. Ora. Waduh ya. Iki saka Mbak Ana, penggemar wayang. Salam buat kru WL sak sindene. Sawirane buat beli rokok dalange. Wo ya wis iki berarti rasa diwaca iki pribadi. Weh, ora diwaca to? Ora, wis. Nggih niku wae Mbak Lisa minangkani. Napa? Memane mengke sak kalih Mbak Tatin. Oh, nggih. Tadi aku juga dapat titipan dari sobat ngebiar, tapi untuk beberapa hal. Apa? Entuk kiriman 1 juta. Aku nggawa ekstra ya. Dek bentar ya. Iki engko bedek-bedekan pinter-pinteran karo dalange ya. Nek kowe iso jawab 20.000, nek ora iso jawab ditebali ning aku. Piye iki? Kok ora kosomen iki? Lah ora apa-apa to, iki kan didelok kan kaprigelan dalang. Ya. Dite 1 juta. Kuwi kanca-kanca ya oleh melu jawab. 6. Saya ya mengko kanca-kanca ana jatahe dhewe nek dalange ra iso jawab ya berarti pinter kanca-kanca ro dalange. Oke. Siap durung? Kamu nggawe pertanyaan go aku nggawe pertanyaan go kowe ya. Iki mau ana panyuwunan. Iki kok dilumpukke apa dibagi-bagi? Dilumpukke wae. Hah? Dilumpukke. Engko tak bagine. Oh ya, iki engko arep tak lelo-lelo ledong iki ya aku ya. Ya. Aku entuk jatah ra ngene. Entuk ya. Ah, terus iki sing awak dhewe bedhek-bedhekan wong loro. 200 ya iki. Nyelang 1000. Ki arep ngowot iki cah iki. Ya iki kan saiki bedhek-bedhekan kowe iso jawab. Gampang kok iki. Iki tentang kanca-kancane awak dhewe, kowe kan dalang. Kowe dalang, heeh to. Kowe dalang kudune apal samene gae. Nah, iki kudu jawab. Men iki tentang jeneng kancane awak dhewe. 1. Jeneng kancane awak dhewe sing menyerupai keringet pirang-pirang dina. Keringet pirang-pirang dina. Apa? Sapa kira-kira? Neng. Sing jenenge kaya keringet. Heeh. Keringet pirang-pirang dina. 5. Bolak. Bener, 20.000. Lagi selawe. Waduh, saya. Saya kowe bales aku. Wah, kon gak gawe pertanyaan. Jeneng kanca. Jeneng kanca. Topike jeneng kanca. Ayo cepet apa? Kanca Ne dhewe. kancane Dewa Belaras. Heeh. Sing mistis. Sing mistis. Ayo, Sapa ya? sapa? Saya angel iki. Sing mistis. Suwondo. Bener. Aku 20.000 ya ora. Meneh kancane awak dhewe warga lanang. Aku Bener ora? Ah, bener kuwi rupane kok menyan. Ora apa-apa. Mbok ya selawe. Ki ben padha selawe. Bener pertanyaan berikutnya. Sing menyerupai sepatu sing melesetke. Iki jeneng. Heeh. Wah, datang. Apa? Mikira. 5. 4. 3. Tu. 2. 1. Entek. Egul. Salah. Solicin. Aku selawe ya ora, aku 50. Plesetan to. Kowe sae. Iya. Solicin. Ayo. Licin. Ya dalange mletik ra iki ya. Bar iki diselingi lagu. Ya. Siji nah iki ben mbok 50-50. Aku sih. Iya. Apa ya iki? Ayo. Dor. Panganan saka ketan. Panganan saka ketan. Lemper. Bu, Apa? Lopes sing empuk. Wah, piye kowe? Ya wis 50-50 ya. Iya kok.
Oke, niki minangkani saking sobat ngebiar. Iki sing 100 engko di-skip sik, iki 50 engko diporo ya, Mas. Iya, diporo wis untuk 50 kene no. Saiki apa jenenge? Tak lelo-lelo ledung kula jeng nembangke Mas Nino. Mas Nino. Oh, Nggih. Niku larase napa? Tak lelo. Pelok barang nggih. Kangge bawa tapi bawane benten mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Tinggo kepenak mawon. Ayam cemang kamu belnya putih simbok nganten mandeka delima putih kembange mandeka ya Edan ranggo leren. Mbak Lisa. Pripun? Pak Gimo kalian Busri iki keperanan lho. Ngojak foto to mau. Iya. Ah, iya. Fotone wis gaya studio ning omah nganggo Ah, iya. sokle jepret. Nah, di foto. Kono yang guyu mau. Hah? Guyu senyum. Yo iya tak ketoke untune no. Kamu senyum ora? Senyum. Kowe biasane rupane besengut tadi. Ah iya ora. Wis gawan saka kono. Oh, kawan. Yo pisan-pisan ki yo piye nek foto piye carane yo senyum. Tapi mau ono siji sing ra melu foto. Sapa? Kek. Oh, ayo. Tatin. Telat. Telat. Engko dihukum engko. Engko dihukum karma. Yo kok kan. Tega teman gawe juane ngati Pidangan singa miruta tampar alit kinaryo cancangan sapi celu mawon nggih. Nggih. Napa pripun? Dibange langgam tak lelo-lelo. Nggih. Nggih. Tak lelo ledo jemeneng anakku wong bagus anakku sing bagus rupane nangis ndak ilang aku sing tak kedah
utama ngluhurke asmane wong tuwa dadi pendekaring bangsa wis Lanjut. Tak lela selendang batik kamu yen nangis mundak ibu bingung. Nggih, matur nuwun. Jen iki wae sampun. Mangke titip nggih niki nek mboten anu pokoknya lagunya Mantos Sakit Rindu. Sakit rindu atau yang itu loh apa namanya yang dua cowok cewek cewek dua cowok ya itu sejenis itu ya jangan langsung lenggah riyen terus piye langsung dikancani karo Mbak Tatin Mbak Totat ya monggo kan disepoti ayo tidur wah yuk duduk sepot aku ketok gede. Gede apa nih? Apa-apaan nih apa-apaan? Sugeng dalu Pak. Sugeng dalu Mbak Tatin. Ije menika kapurih. Oh, ayo semono kok ya mula. Ngapa? Mula apa? Semono apa nih? Sesak. Sesak apa nih? Ayo semono ketok kebek banget to iki aku masuk. Oh, ayo semono, ayo. Semono ndi to iki wis cilik lho. Kaya angka 10. Persis. Oh, kowe noleh. Aku sijine kowe noleh. Ya ora wae. Nggih menika nderek sowan wonten dalemipun Pak Gimo kalian Ibu Sri Puji. Menika ngitanaken Mas Nino nggih. Selamat menempuh bentuk baru nggih Mas Nino. Mugi dadosna putra ingkang saleh. Menika saged mituhu dhateng tiyang sepuhipun migunani tumrap bangsa lan negara benjangipun. Amin Allahumma. Amin. Amin. Lah ngono ki lho, nek ndelok ki mbok karo omong ngono. Dadine ben semangat nggih. Wong delok kok ora omong ya ben gatekke sithik. Maksudnya ki nek dalange lucu ra lucu tetep guyu nggih. Nggih, pokoke ngono kuwi. Nggih Pak Dalang. Edan. Wis. Edan piye to? Mokok telat ning ndi? Masjid. Apa? Masjid. Oh iya, ini kan ngono iki ra iso siksa kok ya mergane ya.
Mboten niki kan arus mudik niku arus balik niku rak do wayahe do kondur ten kutha mriku dadine dalanane macet. Wong kancane wis munggah kok iki kok durung ketok. Ayo nyuwun ngapunten. Pak Bimo mau tap-tapan lho Pak Bimo mau. Tap-tapan mriku. Lah iya kok iki Tatin ndung teko iki piye iki ngono iki. Napa injih Pak Gino kula sampun dugi mriki Pak Gino ajeng dipripunke. Ngendi kowe delokke ngendi kok rene-rene. Ngerti ra wong iki tiangipun ingkang pundi Ingkang bagus dhewe. Ya sakmene bagus kabeh lho ki lho. Sugeng dalu Pak. Nyuwun ngapunten kula wau ora ditelat nggih. Mangke nek ajeng foto nggih mangke. Nggih. Kok foto cowok? Hah? Dicowok kok foto. Ya ora mbok menawa. Cowok nggih Pak Bimo nggih. Nggih lho. Pun lunas to Pak? Mpun lunas ora bakal dicowok. Ayo aku sing nyowok. Dalange mung arep nyowok wae. Ki ana anu Mbak Tatin minta lagu Raisah dadi siji. Hah? Ra iso. Podang kuning. Iki dalange iso maca ora? Sanes. Iki tulisane iki Latin gedrek e. Kene tak wacane. No. Minta lagu. Wah, ora. Kandhani kok. Gleleng ngono. Iki sapa sing Ki, nulis? Pak Gimon iki bintang tamu ini menjagat maca. Tak andani biyen aku sekolah iki diwarai nulis, ning ora diwarai maca. Dadi Berarti kowe biyen ana ejokan R O ro, D ada da, dibaca glindingan, mending ngono. glindingan. Lah iki lek nulis ya Raisah ngono ya. Iki sapa sing nulis? Raisah dadi siji. Podang kuning kalih sanes menika saking kula Mas Bani apa iki? Makassar. Nggih. Iso maca ora kowe iki? Bisa. Oh iya. Nanti Gak dibuka piro? neng. Ono. Oh 50. Mriki nek nyawer namung 50 napa nggih? Mulai edan. Iki sak lagu Wis. 15.000. Ora kok ki mau ku 50 terus ki ora ono sing liyane 100. Aja ngono, aja ngono. Pok men arep siti akeh dipinangkani nek. Lah iya, mbok menawa tradisine wong kene kuwi nek nyawer 50. Ya bebas. Oh bebas. Ya lah, 2.000 ya oleh Oh, iya. bebas. 2000 ya lumayan iso nggo nguyuh nang pom bensin. Ya kowe kuwi le boros nguyang-nguyang. Ya Iki kadang yo bintang tamu loro iki ketemu wis kaya ning pasar. nggih ra apa-apa to Pak Dalang Rame Jen. banget. Nggih, menika nderek sowan wonten mriki. Yayo arep nendi? Lagu Pinangkani Mbak Tatin mau. sing pundi? Hah? Hah? Oh, pedang kuning. Nggih sadurunge podang kuning Mbak Tatin niku Oh, nggih. mergi enten panyuwunan to saking kula fan club niku lho. Fan club. Fan club Tatin Titrot Sri Harmoyo Mojo Weru Sukoharjo nyuwun gending Sinom Parijoto. Nggih, nek sinom engko mangke gara-gara mawon nggih. Oh nggih. Setuju nggih. Nggih, kok ndak teng kono do ngantuk. Aja do ngantuk nggih nek dereng bubar wayange nggih. Kok nek sing do bali engko tak dongake weruh pocongan. Iki sindet apa wong adol. Monggo. Apa iki? Ana meneh iki. Apa? Sugeng dalu Pak Dalang saking kula Bapak Tarno. Pete nyuwun gending Sesideman. Oh, Ingkang nggih. nyekar Mbak Tatin Titrot Nggih. sing iwut. Lho, Nah, iwut lho itu. iki. Iwut po imut. Iwut iki kene kok iki. Iwut ki yo piye nek iwut? Ah, Imut. mbuh nek kuwi. Imut. Engang Sesideman apa pedang kuning? Iki yo ana tindihe tin lho. Oh, nggih, saya kata kamu ngerti apal wisen. Nggih. Sesideman nggih. Dibawani ngono. Sing komplit. Pripun? Karo Mbak Elisa. Karo Mbak Alisa. Iki Lah aku mau ijen kok kowe nggo wong loro siji. Ya ra apa-apa nggih. Ora apa-apa sing njaluk penonton kuwi nek ra gelem kok dikruyuk penonton lho. Ampun aja lah. Wiwitane anderek sang bakti bagus kang olah
Raisa. Ke piro? 2. Oh, loro. Loro-loro. Nggih, Pak Dalang. Yo. Kiwa tengen. Hei, kok kiwa tengen? Sowan menyang kutha gedhe Bantara terus kayung-yung Selendang kuning kang saking wukir. Ki ana request meneh. Menapa? Saka Juno, Mas Juno Jakarta. Mas Juna. Mas Juna. Nggih. Lagune Dadi Ati. Oh nggih, transfer mboten? Transfer Pinten? 100.000 Oh nggih. neng rekeningku, wis aja rasah takon. Wis nang kono wis ra iso sa. Lah iya wis ora iso. Pak Dalang, Piye? Pak Gimo menika manggene nggih teng Jakarta. Jakarta. Mbok bilih benjang dipun boyong teng Jakarta Wow. nggih, Pak. Amin. Nggih, amin. Sesuk nek anake njuk dadi manten, Kok supitane Pak Gimo? sehat doh ya sesuk. Simpan Pak Gemo piye maksudnya? Mbok menawa nek acara nang Jakarta kan kita diboyong ke sana. Amin, Ngono lho, amin. Dongake lancar rezekine. Amin. Kamu tuh aku ini sekarang. Kamu? Ora, gue lagi siji. Oh, curi. Saya akan njupuk jatahku mau aku bener 50.000 e. Terus le nyanyi 1.000. Wih dan Bela, kok jupuk dhewe iki prasmanan kok? lah Lah kok kan ngendi aku mau nyanyi siji. Nyanyi iki susuk 50 duwe ra? Susuk 50. Go prasmanan monggo kejuan ayo. Malah- Lah entuk. Prasmanan iki kok sik sikilku kok ono. iki malah bisnis to iki rumangsa. Lah kok yo transferan mbok simpen dhewe kan Ora berarti kok kita sesuai. tak Kuwi bagekke nek. kanca-kancaku. Tak engko kancane tak ning ngerti. Kurdine ngerti ya. Ya. Suara kurang permana Ning wasis angungrom marang tendara selak nono telolelon mau lho Iya. tak cepetke Terus kamu lah wis loro aku cepiro jek. dia Oh iya. Semono. Wong semono kok ra ketok. Tiasa ya dak telolelon Apa sih? dia Mantuk. salah Salah. didengarin dulu lho Mr. Vibration Ya mulane kowe wae ngaco banter-banter terus ndang empat. Gawi dia Ayo. ayo Kowe. oh lo Salah ya. yo rasane su dia sules yo pijer ngincangake alis Masuk lancaran. terus tresno sesideman Yuk. Luwih becik patenana timbang Teruntungan. pisahan yang diakan selesai parewangi samudra arang kula warang karo bola Mandek.
Engko tibake dangdut slow ya. Oke. Urip ana kutha gedhe gawe datungake basa isine kowe apa wae senadyan sesideman mesti cara apa kuwi preman pensiun. Menika sampun sesi demen nggih bongko setunggal dipun pinangkani.